Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kuhani Nikmah. Kita samaan guys, merah-merah. Serakah. Jomono kowe kok iso. Iki guys ya, kali ini aku bakalan belanja membelikan orang tonggone siapa? Istinggosahan. Lagi aku bakalan nukokno jajan. Heeh. Jajan ning ngene pasar merah. Iki gak udah aneh. Ora aku weli ya. Gak apa-apa wis. Kia mah tuh apa mbak? Mbak pokoknya jajan gue neng pasar, gue neng pesan pasar. Karena kue. Iya iya. Karena ramen. Di kawan mak eh tuh mbak sonde sonde soalnya mak emang masih goreng gorengan dewi neng omah. Gue mbak. Iya gue mbak. Wes kia aku bakalan berangkat neng gue neng pasar. Kita menuju pasar merah. Pasar merah kita tidak guys. Gak sama keran wes sore. Kita let's go berangkat. Cus. Ya wes tekan gini pak oleh cuma yang aku nembas oke oke ini wes langganan yang bawa emonyo gak leh mesti ini langganan yang bawa emonyo kan gak tuh ini mesti langganan yang bawa emonyo kok kenapa mbak nembas di lobi campur apa dia tak balik dan campur lah enak 10.000 campur karo tambah 5.000 Tambo. Tekak tuku tahu le. Tahu ne enak le. Ta. Hei. Onde onde, Mbak? Kak pesan tahu. Tar tahu yo. Eh, pe tuku tahu ne tok 5.000. Ndendene 10.000 ngono. Wes nang ndende apa malen ae? Ya ya wes. Eh? Lo guys bakole. Yes, ya. Tahu. Mbak Ondi. Leses. Halo. Piye kabare? Wis. Ngene, Mbak. Nggak ngomong lah aja meneng ae kita syuting. Eh. Jadi nek tembas sampeyan nek pasar merah ae. Merah sinaga. Ono ning ngarepe pasar. Kok sing jebak oleh kayak ondel-ondel. Ya wae ya aku ngomong. Nanti Bang ngomong nek guri, Pak. Lah cepotan ning ngarepe lah. Iki, Mbak. Ndang susu iki. Ndang susu ae, Mbak. Gak sasut angker sak gerbake tak gawe kabeh, Mbak. Iya iki. Kan lo sing duwe. Ya wes ya. Gak apa-apa ya. Wes, terima kasih. Wes kita pulang menuju rumah. Let's go. Iki guys ya, wes tekan kene. Guys, karo bareng iki suarane aten. Ayo, Om. Ndang. Lah kowe ndang mlaku tak syuting. Oh, alah iya aku sik le ya. Iya lah. Enak basup, oh, basup. Salim sik le. Cantik ya. Sing bar mbok, sing bar mbok. Ya sidit ta sisa omong ku anter deh. Iya. Iya. Mbak. Iki di bare iki, Mak. Makasih ya. Ki lho sing duwe omah. Makasih. Menjero oleh apa ora? Hah? Menjero oleh apa? Oleh. Bareng. Mari, alhamdulillah ya. Berarti saat pamihani terus mari. Ayo minjipi, minjipi. Iki sih ya lu. Sendut pire dut, kowe dut, raket tok dut. Apa salah iki? Apa karek? Karek apa ya? Ada kan? Iya, Mbak. Kok jenggo sego kok dua. Atek dhewe le. Atek dhewean e. Oke, Atek dhewean. Iki kok nak mangkane sama apa, Mbak? Mangane apa? Oh, besok tuh kan. Sama soto. Kendaraan ini kan tak sorteng kan? Berat lo iwangi, nyumek-nyumek ini tinggal. Eh, ya Allah, istri. Eh, nenek wongnya. Kita kan beli yang ini mau. Oh, terima kasih. Ya, apa mbak? Aku ya kepe nenek mau. Eh, salah. Iya. Sekarang nyawangi sedikit, guys ya. Coba ya oleh ya, mbak. Isi pirang, mbak?
Cilek-cilek besar. Ya sembarangan. Sembarang. Ibu Evidan guys, yang ini aku mata limas. Apa nanya rane? Sip. Sini piro kok tak kapan? Ya sak pantes e lah wis. Pitu, Mbak. Sembarang. Sembarang kok sik. Aku dong kleru. Keluargane dhewe ae. Kiki keluarganya ya nanti. Ya kok nyorene ya. Ya Mbak, insyaallah mbok nek acara. Acara. Mare iki kakean ngelibur nang omah. Iki apa ning dineng iki? Pinane tak kono kan. Kuwi kakean gelimbungan. Yo, iki Mbak, kowe kan kakean gelimbung. Anakku nang channel iki. Awakmu mana tambah dadi? Gak popo, wes trai. Trai. Subur. Iya. Kayaknya aku separuh kan? Iya, Jak. Jaloknya. Tak kayak malam. Tak kayak ini. Mbak, kita isi pintu-pintu. Narek, sembarang. Sabuk kayak piring. Iya, guys. Mbak. Mbak, oh, iya, nyari kok. Kamu emang di, Mbak, akhirnya? Lumajang. Lumajang tekan cepu. Lumajang menyuangi tekan cepu. Ngeri, Bora. Itu anaknya Mbak Gampang. Mbak Kudu ayah, Mbak. Ora le. Lah tapi anake ora. Iya, iya. Ya anake ya. Lah iya, bener. Mbak, kowe mepet rene, Mbak Rom. Mepet rene. Oh, narago. Ndang ngreyak, Mbak. Mantune Mbak Gampang lumayan. Ndang ngreyak, Mbak Hani. Biyen ngreyak. Ya Allah, biyen ngreyak misi-misi wong saiki tekan dulket aku mau. Ben kowe pe dijak ngreyak gan nek wong. Talent. Tapi dikene jalanan. Iya. Sangar ya Mbak Rom ya. Sarapane kan enak banget. Perenge. Perenge tak kira iki. Iki yo tapi. Yo. Iki apa enggak apa-apa nang? Apa? Lah iki enek. Apa jenenge? Walah. Kebus. Kamane wong desa. Tapi marki. Kok mampu tanganku Mbak? Sampe ora mampu tekan. Amit. Abune adzan guys. Adan dibarengi dengan adan. Wes, wes ya. Wandi ya. Monggo Mbak. Kowe ning kamar pe njukuk. Aku dung. Kamarku ya ngene. Duh, kirang saya ngene. Memang enggak di pegawa jajan kayak besar. Enak. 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 Bum dilak lah tekene. Biasane diwangi kok. Ada kacang godok. Enak gawe siap kantor Mbak Arum. Langsung. Tanggaku ki mangan nang iki. Alah kok bae aku yo ngene. Soalnya ki acarane bar mager guys. Makanan yo rada digawe cepet sithik lah. Biasane kan agak bisa. Yo biasanya biasane bar bisa nek bar mager pernah corona. Karo corona winane. Da iki di cepet mau bar mager. Ben ora kedalon-dalon. Ki guys yo. Aku nek dhuwur guys tukang sate iki. Piye, Mak? Mak. Iki jajane enek. Enek salak, enek ager-ager, enek gorengan, enek melon, enek semangka. Sembarang pokoknya enek kabeh iki, anggur wetenge amot ta engko, guys. Lengkap pokoknya guys, jajan pasar iki enek. Ayo bodho kabeh. Kuwi lho kon ngiwangi lupi. Ana tenang, tenang. Aku sampai aku rong magrib kok. Rong magrib kok. Pian. Nek iki gas. Mbak. Mbak wis mari ca yo le yo. Wil. Wil kowe wis sembuh yo delok kok sate kopi lae. Dipate kok kene nunggu deh. Ruwet aku. Tak aku dijaluk ujung-ujunge kayak timbak keluwaku. Sopo?
kae cah cilik-cilik. Kacange ku lohan. Iki dadi toto-toto lho panganane sak pirang-pirang. Bok sayange to, bok sayang. Sayang. Kok iso telu, Mbak? Wah, wis siap kabeh klo guys. Tak dudono ya pemirsa, ketok ora. Dadi ngene jajane. Terek-terek. Wis ndek omah. Iya, Mbak. Wes ya, Mbak, oleh kemangi. Sak iso sak mono. Saya tak pulang maghrib dulu nanti ini biar ke sini. Kalau saya izin aja. Oke, terima kasih ya semuanya sama-sama yang sudah hadir. Siap. Wes guys ya, jadi cukup semenae keseruane iki mau. Ning ngene, Mbak. Jangan lupa di like, komen dan subscribe aja lali di share sebanyak-banyaknya iklan aja di skipin aku sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanda di trend yang seneng di chat tuku yang glowing. Let's go. Dadah.